Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniat lirda ila ta'ala al-Fatihah. Ila haradna bil Mustafa Muhammadin Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wa ila hadrati al-qutub syamil maqam al-ghazil azam sultan al-awliya Syekh Abdul Hasan Ali Syadili. Wa ila hadrati mursyidina murafi rahina maulana al-habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim. Khususan al-qutub Syekh Abdul Malik bin Ilyas bin Yahya. Wa ila hadrati masyayikhina Ustadzina mu'allimina walidina khususan Masyaikh Dar Tauhid Hasaniyah. Wa ila hadrati sahibiyatil kitab dan bil ghafilin Syekh Abdul Laith Nasr bin Muhammad Samarqand usulihim wa furahim al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi bi ulumihi wa madana bi asrarihi wa ada alaina min barakatihi fit darin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-faqih radhiyallahu an hadatsana Muhammad ibn al-Fadl hadatsana Muhammad ibn Ja'far hadatsana Ibrahim ibn Yusuf hadatsana Katsir ibn Hisham an Ja'far ibn Barqan an Zuhri an Utsman ibn Affan radhiyallahu an qama jumeneng sinten Utsman khatiban halai dadi wong sing khutbah. Faqala nuli dawuh sinten Utsman ing dawuh ayyuhan nas he eling-eling manungsa ittaqu wedya sira kabeh al khamra ing arak wa inna rasune khamr iku ummul khabaithi iku pusate pira-pira lapan ala. Wa inna rajulan lan stune wong lanang mimman kang setengah sangking wong kana kang ana sapa man qablakum ing dalam sakjroning sira kabeh minal ubadi kang dalam setengah sangking pira-pira ahli ibadah. Kabar inna iku kana ana sapa rajul iku yakhtalifu riwariki sapa rajul ya masjid timbang masjid falaqiyat mongko ketemu ing rajul sapa imra'atun wong wadon suun kang duweni lakon Allah fa amarat muli perintah sapa imra'ah jariyataha ing pelayane imra'ah wa adkhalat mongko nglebokake sapa jariyah hu ing rajul al manzila ing omah wa aghlaqat mongko ngunci sapa jariyah al baba ing lawang wa indah lan iku tetep ing dalem sandinge imro'ah naqtiyatun utai wadah cementel min khamrin saking sing isine arak mesti wa indah lan iku tetep ing dalem sandinge imro'ah sopyun utai cah cilik fa qalat nuli ngucap sapa imro'ah lahu maring rajul la tufariq aja misai sira ni ing ingsun hatta tashraba sehingga ngombe sapa sira kaksan ing sak gelas minadzal khamri sangka ikhlas arak au tuwaqi'a utawa jima sapa sira ni ing ingsun au taqtula utawa mateni sapa sira hadza sabya ing iki cah cilik wa illa ay wa ilam tashrab lan namun ora ngombe sapa sira sihtu mongko gembor-gembor sapa ingsun yakni ngersakake sinten Utsman sarah tu mongko bengok-bengok sapa ingsun wa qultu lan ngucap sapa ingsun ing ucapan dakhala alayya fi baiti dakhala mlebu sapa rajul alayya ing atase ingsun fi baiti ing dalem omah ingsun faman mengwadai sapa iku alladzi wa yusaddiqu kang benerake sapa alladzi ka ing sira fadhofa mongko lempok sapa rajul wong lanang mau inda zalika inda mengkono ucapane imra'ah wa qala lan ngucap sapa rajul
amal fahisyatu anapun utawi lakon Allah fala ati mongko iku ora bakal nekani sapa ingsun ha ing fahisyah wa aman nafsu anapun utawi awak-awakan falak tulu falak tulu mongko iku ora bakal mateni sapa ingsun ha ing nafas fasyariban uli ngombe sapa rajul kasan ing sak gelas minal khamri sangka arak mongkola uli ngucap sapa rajul zidi tambahi sira ni ing ingsun monggo ing ombenan mau fazadat mongko nambahi sapa imra'ahu ing rajul wallahi maka demi Allah ma baraha ora lebar-lebar sapa rajul hatta waqa sehingga jima sapa rajul al mar'ata ing wadon wa qatalalan matani sapa rajul aswabiya ing cilik wala do sinten Utsman radhiyallahu anhu wajatani bu mangadu sira kabeh ha ing khamr fa inna karena khamr iku ummul khabaithi iku sumbere kealanan wa inna ulang stune kelakuan wallahi demi Allah la yajtami'u ora kumpul abal iman wal khamruan arak fi qalbi rajulin ing dalam atine wong lanang illa yushiku kejaba meh apa ahad wa salah sijine iman wal khamr ayyadaba ing yen ayyadaba iku yen to ilang apa ahad bil akhari kelan yang liya yakni ngrasakake sinten Utsman anna syaribal khamri ing sune wong sing ngombe arak iku ida sakara endang nalikane mabuk utawa mendem sapa syarib ya jeri mongko lumaku sapa syarib ya jeri mongko lumaku ala lisani ing atase lisane syarib apa kalimatul kufri kalimat kufur wa yata'awwadulan ngulinaake apa lisane syarib bidalik yang kelahan mengkono kalimatul kufur wa yakhafulan nguwatirake sapa syarib inda maudi dalam matine inda nalikane matine syarib ayajriya ing lumaku sapa syarib ayajriya ing yen lumaku ala lisani ing atase lisane syarib apa kalimatul kufri kalimat kufur wa yakhruju mangko metu sapa syarib natunya sama dunya alal kufri ing atase kufur wa yaqam qalan sapa syarib nari ing neraka abadan ing selawase li anna aktsara ma kronos dune akeh perkara yanzi'u kang dicabut abal imanu iman yunzau kang dicabut abal imanu iman minal abdi sangka kawula inda maudhi inda malikane matine abad iku ing dalem nalikane matine abad wa dzalika lae mangkono ikhraj iku bisa babi dunubi kelawan sebab pira-pira dosane abad alati kang fa'ala kang wis nglakoni sapa abad ha ing alati fi hayati ing dalam uripe abad fa mangko tetep sapa abad fi hasratin ing dalam nelongso wa nadamatin lan kegetunan iki cek pembahasan tentang ngombe arak. Jadi pada suatu ketika Sayyidina Utsman bin Affan itu khutbah. Beliau cerita bahwa ono siji wong seorang ahli ibadah. Dene ketemu wong wedok sing ya penggane elek gampangane. Wong lanang ahli ibadah ketemu wong wedok sing penggane nglakoni dosa. Bareng ngono dijak mlebu omahe wong wedok mau. Ditawani milih jima terus milih mateni cah cilik apa milih ngombe arak. Tur dengan beberapa pertimbangan wong lanang sing ahli ibadah mau menjawab milih ngombe arak. Mereka
gak ngarah dekne jimak wong, gak ngarah dekne mateni wong. Dadi meh ngombe arak. Banjur diombe arake. Malah ujung-ujunge wong wadon mau ya dijimak sisan. Ujung-ujunge cah cilik iki mau dipateni misan. Jadi intine iki sangka dawuhe Sayyidina Utsman bin Affan. Jadi ngombe arak itu adalah satu maksiat sing menyebabkan maksiat-maksiat lain melok. Ya mergo nek wis kadung anak wong wis kadung ngombe arak, maka akal sehate iku ilang. Derek gak bakal iso bedakno antara ndi sing elek, ndi sing apik. Bahkan cenderung wong sing ngombe arak iku mesti cenderunge ning maksiat. Jadi jarang enek wong ngombe arak iku terus dene ngaji. Enek wong ngombe arak terus dene melok salat. Ya mungkin enek, tapi sebagian kemungkinan besar maksiat ngombe arak itu jelas-jelas menjerumuskan seorang untuk maksiat-maksiat lain. Wallahi la yajtami'u al-iman wal khamr fi qalbi rajulin. Itawe Sayyidina Utsman bin Affan. Dia mesti kudu ngadoi ngombe arak. Kenapa? Mergo la yajtami'u al-iman wal khamr fi qalbi rajulin. Ketika kok ana wong dene ngombe arak. Ana wong Islam ya, dene ngaku iman Gusti Allah. Tapi dene ngombe arak, maka salah satu di antara keduanya, bahwa iku imane utawa maksiat ngombe arake, iku bakal tersingkirkan. Yakni anna syaribal khamri idza saqara yajri ala lisani kalimatul kufur. Ngene contohnya kayak ngene. Anak wong Islam dene ngombe arak. Maka ketika dene mabuk, ketika akal sehate iku hilang, lisan atau mulute bakal terdorong untuk ngomong sing aneh-aneh. Jadi omongane wong-wong mabuk iku gak iso dikendalikan. Makanya yo balik sing dikhawatirno iku wedine nek sawetara dekne ngucap kalimatul kufur, ngucap kalimat-kalimat sing iso mari murtad. Iku wedine. Jadi intinya antara maksiat ngombe arak karo keimanan seseorang itu gak iso dijadikan satu keyakinan, ning satu hati. Mesti enak salah siji mbah iku keimanane utawa maksiate sing tersingkirkan. Jadi saumpama enek wong mendem kok, enek wong Islam kok mendem, wedine nek pas dekne mendem ngucap kalimatul kufur wa ta'awadu lisan bidzalik ya khafu 'inda mautih ayyajri 'ala lisani. Bahkan saumpama dekne terbiasa ngombe arak, saking terbiasa ngombe arak sampai kalimat-kalimat sing nyeleneh iku metu terbiasa ya nang metune. Kulino ngomong elek mergo mendem, maksudnya ngono. Wedine nek pas mendem iku ndekne dalam keadaan ngucap kalimatul kufur. Wedine pas ngucap kalimatul kufur iku, sabare iku urung sampai sadar, urung sampai balik taubat, wis dicabut kali Gusti Allah. Jadi intinya malah menyebabkan dekne kabudut dalam keadaan suul khatimah. Jadi sing dikhawatirne iku ketika kok enek wong mendem, maka iku berpotensi menyebabkan maksiat-maksiat lain melok katut. Wa qala ad-Dhahhak man mata wa huwa mudminu khamrin bu'itha yaumal qiyamah wallahu a'lam bishawab. Subhanallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.